Jaladu, pas dulu. Jaladu, bisa terus megane ati undang. Aduh. Kayak tau iwake ulet ya. Pak, aku tuh lho, Pak. Niki terakhir sesi sok mor. Ayo tak jodi banyu. Aduh. Tonton anak, aduh. Yo benar. Ya. Kakek wajah artinya apa toh? Enek hubungan apa toh karo benar iki? Wong iki wis mbayani nek aku muni. Heeh. Lho, mripate lho. Ya. Tak inget rupane kaya Apa? ular gede kayak. Kok iso menungso kaya ular gede. Terus kurang gede. Aduh, Kurang gede. aduh. Aduh yo. Kurang gede. Aduh. Ya aduh. Gede. Oh iya. Apa barani? Aduh. Mas Lenda Sutra Langgame selendang sutra ya, Mbak. Warase pelot parda. Sebenarnya betul apa ya, Dok? Nggih. Sebenarnya Mbak. Betul, kalkulator betul. Boten napa-napa. Sinten ayu ya. Dan Bisa jalan. Aku dongakne ya, Mbak, besok garwaku mau cati kerja jenengan ya, Mbak. Lah niki mau tentang sanjane garwane jenengan. Halo. Lah niki garwane jenengan. Niko Mbak Inces. Oh, garwane jenengan Mbak. Nggih, Mbak Inces terus pundi, Mbak Inces? Ora iki yang mesle ngene lho, iso. Oleh PC garwane. Kok nesu, awe kan jane ngapa ora kok nesu ae. Dalam matane PC. Lah piye? HP niki nek kena dibatak lonjung kalau nyemplung. Iki lho, iki kan harus kenaan sego, bukan Tak kok ora ora kecemplung apa? sana lodeh. Gua tak ijoli ora ada. 10 juta. Ya piro? 10 juta. Wong kowe arep ngetokne duit 50 awang-awang. Padahal yang hotel ya tau. Kowe nyawer ngono kuwi. Piro? Jaluk piro? Iki lho ngatung ibu itu 200 kok 500 ngono. Kok langsung sak ngono? Iya, rupa berkor kok rupa. Wes kene tak tukane kebaya ya. Tak tukane kebaya. Tenan. Heeh. Terus kalau ki kok sawer piro? Sik to, anjingku ini ngomong ngono kuwi ket 5 tahun kemudian. Tapi sak mrene wujude yo reneng. Wong organisasi tak jatah ya, ora tanggapan tak kayak 500 organisasi ya. Lah kok pakir miskin ya Pak. Iso Klaruna. yakin piatu. Kowe iki organisasi untuk sadong lah, aku nek kowe ora tanggapan ngono kuwi sadong. 500. Ini gambar ngopo? Masalah iki lho bukti transferane kowe organisasi tak kai anu 500 terus kok iso aja anu lho nutupi lho. Netizen enggak usah percaya. Coba. Ya Allah,